tenan. Ayo munggah panggung joget bareng campur sari. Ayo munggah bareng joget panggung campur sari. Iki ode nada. Nyapa kok meneng wae. Jagongan. Ora, tak pikir ki greget dipong lho. Ora, aku jan brodek nek panggah sliramu ijo meneng lho. Dredeg piye ta? Yo jan brodek nek panggah yo sinapi diaturne para undangan. Sugeng tindak. Heeh, sugeng tindak sugeng rawuh. Loh. Kon metu kon mlebu piye? Lho tindak kok rawuh ya mlebu metu. Kan mlebu metu enak to. Jacaranipun apa Bapak Yana? Hah? Apa kuwi? Ora. Nek mau gak ingin iki Mau tak jelasne ta. Luwih becik paten ono. Jacaranipun sunat. Lho Nah, sunat. candhaipun acaranipun ngelongi barang sing luwih. Sing luwih apane? Ya Mas Miko napa sing Apane? luwih? Ya ora. Lah sing dilongi kuwi lho apane? Luwih anune tapi yo. Apa? Kono ah, tak pikir blek kok draper. Sing di suka. Atur badut ya. Nembang sing apik sing jumbuh. Nembang apa? Ya ben jumbuh karo wusanamu, ben jumbuh karo dedekmu, jumenengmu. Piye apa lagu sing cocok kang gawe aku Pak Yon? Lho sing cocok sing apa sing halus-halus Mas Hendri ya? Ojo bajing pokoke. Hah? Ojo bajing. Bajing. Lho nek bajing oleh, nek bajing aja. Aja. Ayo langsung dipanjakne iki. Sapira? Sareng-sareng kusumanana. Suwung. Tak parane kono omahe kowe ha sliramu ra ono. Lah aku ning endi? Mbuh. Lah kowe ning kono ra ono. Ra ono. Tak parane ning omahmu. Ra ono. Sliramu ra enek. Tibane ana kene. Aku ning endi? Mbuh. Ayo, Sabira. Ning pinggir Bye.
Jan ling riwayat iki. Ning Bengawan wates ngono kan ya. Kok wates piye to? Lho wates pojok Kusuma. Lho aja guyu ta lah. Aja guyu. Iki daganganku sing paling unik iki. Apa? Lho sing tak dol ning pasar apa ya? Pasar Tumpang ya? Pasar Tumpang ra ono bendungane. Enak iki ngenekan iki apa ya? Apa? Pendulan. Ning pinggir. Lho. Lagune lawas ya cek iwo iki. Mak ora apa-apa sing penting